Monggo Mbak Lintang. Wah, nyenengke tenan. Aku nek ndek anak wedok kaya ngene iki asli wis. Iya. Anakku wedok ora iso nembang. Iya. Gawe nek apa ya? Ha iya. Monggo. Jan aku meri lho, Mak. Nek bocah semono kok tembange gathik glinding tur lancar. Mulane kowe iki nek ngajari anakmu ya ora waton ngajari. Saiki anakmu sing wedok kae coba nek ning jaba ming nutuki blek dok tak dok tak dok tak. Ngono kae piye karo ketok gembuse. Ngono kuwi apa ngajari tembang? Lucu Lucu ora. Bocah iki diajari ngene iki men sindenane apik. So nek iki gedhe sithik lulus SMA ngono wah wis ngebaki jagat no. Iya. Awak sindenku ki akeh kok sing ora iso gathik glinding. Iya. Ya akeh. Akeh padake. Mula iki dadi pamecut. Iya. Mangga terus Mbak Lintang. Iya. Lekok karo mentrok do manggung. Heeh. Luwung kowe wae. Ya, kaya ngapa? Wah, kutut manggung jinuman gathik glinding iso golek dhuwit kuwi no. Iya, wis beres pokoke. Heeh. Niki pelok napa Slendro, Bapak? Weh lah. Elok tantanganmu. Manut sampean. Kulinane pelok napa Slendro? Nggih niki Slendro nggih. Slendro. Nggih. Sekali-kali digawa nang yoja gempar. Wah, tenan kok wis padha. Sembah nuwun. Ya. Awak dhewe mandheg sedhela ya, Mak. Iya. Nggone ngaturake apa wigatine dene bengi iki sowan ning tlatah Madiun Jawa Timur kene no. Ya, ning daleme panjenengane Bapak Haji Irwanto Hadikusumo. Ya, utawa Pak panjenengane Bapak Haji Yuswanto. Ya. Karo panjenengane Bapak Dr. Anda Hajah Kusrinarti. Oh iya. Ya kuwi ndhaupake utawa ngunduh mantu panjenengane Mas Irwanto Hadikusumo karo panjenengane Mbak Katarina Ade Kumalasari. Ya. Putra saka panjenengane Bapak Thomas Kinro Rosanono dan Ibu Kristina Widiati. Oh iya. Ora ana atur iki wajib diaturake kejaba. Muga-muga langgeng nggone mangun bali wismaya nok, mangun bebrayan anyar. Iya. Tekan ngaken-ngaken ninan-ninan kebak sinisian kebak rasa tresna. Iya. Lan uga muga-muga tansah sakinah mawaddah warahmah. Iya, pancen bener. Luar biasa iki nok. Iya. Ora nyono babar pisan kahanane kaya ngene. Iya. Nganti aku wedi mlebu pahargyan kono. Iya.
saka meriyahe lan saka apike. Lapangan disulap dadi papan sing endah. Ya, Merga menyang Bapak Haji Yuswanto kepengin ya kuwi ngremen-ngremenke putra kakunge. ya, Wis ingkang wis padha nambut silaning akrama ya, Nak. ya. Kejaba saka kuwi sakwise dadi manten lah iki sing ngabot ki sakwise dadi manten. Nek le dadi manten wae mesti ya seneng kepenak merga penare Bapak Haji Yuswanto piyayi sing sembodo ana tetembungan anak pulah bapa kepradah. Ya, Apa sing disuwun mesti dileksanani. ya, Suka-suka parisuka nganggo orkestra, ya. nganggo wayang awake dhewe sing didhawuhi. Matur sembah nuwun dene percaya karo awake dhewe ya, Nak. Ya, Ning sakwise padha seneng-seneng kuwi sing wajib padha dipenggalih sarta wajib padha dilakoni bebarengan. Yen abot padha dipikul, yen enteng padha dicangking. ya, Merga wis mangun bale wisma tegese tumrap aku tetembungane wis ya kuwi wani munggah gapuraning urip. munggah gapuraning urip tegese. Merga etungane wong urip ki ming 3 perangan kok, Nok. Lair netepi kewajiban terus ora ana. Wis ming kuwi wae. Etungane ora usah angel-angel. Netepi kewajiban yen kakung dadi bapak sing apik, pakaryane apa ya dileksanani sing apik. Ya, Dadi kepala keluarga sing becik, yen putri ya ngladenana kalawan sing kakung, dadi istri sing becik, ya. istri sing apik. Ngono ya, Mak. Iya. Kewajibane apa ya dirampungi nganti paripurna. Sakwise ngono mengko nedak nurunake ya kuwi turas utawa turun sing bakal nyambung sejarah. Ya, Mas Irwanto tumuli gumanti kewajibane mbahne ya utawa bapakne Pak Haji Yuswanto sesuk bakal malakramakake putra-putrine uga. Ngono kuwi terus wae tekan sesuk, Nok. ya, Nganti tekan turun-turun. ya. Mula jroning nglakoni dadi manten kuwi pancen ya kepenak ning sakwise dadi manten sing rada angel, Nok. Ya. Nganggo mula nek acara dadi manten ka mesti nganggo ular-ular. Saiki ora perlu diular-ulari. Wong wis wani dadi manten ki wis pinter. Wong wis wani palakrama ki pancen wis ngerti endi sing dilarang, endi sing wajib dilakoni. Ora usah dadak dituturi malah ngeceh-ceh swara, Nok. Ya. Pancen ya ngono ya, Mak. Lan muga-muga penyane Bapak Haji Yuswanto sing wis kepareng malakramakake atmajaning kakung. Ya. Pinaringan barokah, pinaringan seger, pinaringan sehat. Niring sambikala. Ya. Iki awak dhewe ngaturake panuwun kaya dene kejugurkan Wukir Sari kelepaning samudra madu ya, Nok. Ing atase kowe karo aku saka Laladan Ngayu Jakarta dikeparengake sowang ana ing tlatah Medion ingkang akeh-akeh sing padha ngasta kuwi gagrag Jawa Tengah. Mula awak dhewe ngaturake gagrag Ngayuja ngene iki ya wis mbuh kaya ngapa wujude mengko upama iso ditampa ngaturake panuwun dene ora ya wis ming dadi penyedap rasa wae, Nok. Ya. Men padha ngerti karo gagrag Ngayuja sing sejatine. Apa kowe sejati gagrag Ngayuja? Ya ora, aku ki Prambanan kok, Nok. Dadi separo Klaten, separo Yoja. Ya. Wis ora Yoja tus ning rak ora-orane rak keprake isih keprak Ngayuja, suluke isih suluk Ngayuja. Ya, pancen bener. Mau bar seneng-seneng orkestra luar biasa. Wah, nganti kaya Iya. Mau sore udan. terang. Ya. Mergo aku diparingi transit, aku moh neng transit, aku mapan neng panggung. Oh. Selama udane aku neng panggung. Oh iya. Ngopo? Ya ora ngopo-ngopo. Oh. Ya mengenteni udane terang. Tak kira nek ndonga udan. Ora ya apa udan iki keparingi sing gawe urip kok ana, apa menungso ana sing ngukuli sing gawe urip. Iya, pancen ning saora-orane ditolak rak ya iso. Rasa kokean gunem sing tanpa guna wase, awak dhewe ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ya. Lae Bapak Haji Yuswanto kepareng nimbali karo awake dhewe. Ngono ya, Mak. Iya. Bengi iki pahargyan tekan esuk, no. Ya. Diaturake. Ya, pokoke wujude kaya ngapa wase awak dhewe melu seneng, melu suka, melu nderek mangayu bagya. Ya, Karo panjenengane iki diboyongake kagungane panjenengane Pak Haji Kundang Sutrisno Bayang Gamelan. ya saka Bekasi kono, Ketua Umum Pepadi Pusat. Ya. Ya mergo
kadange Pak Haji Yuswanto kuwi Pak Joko kuwi uga dadi ketua dua Pepadi Pusat. Mula iki kagungane Pak Kondang diaturake atau diparingke ngampil karo Pak Haji Yuswanto ya sak gamelan wayange. Gamelan wayang sound system komplit. Ya. Kabeh diaturake mrene nok. Ya, matur sembah nuwun karo Pak Haji Kondang Sutrisno. Iya. Luar biasa wayange apike ra jamak-jamak. Gamelane ya apike ra jamak-jamak. Ya. Mula kaya aku ya sing semangat ning nyambut gawe. Ya pancen bener. Heeh. Sinden nggawa pira? Saka Yoja nggawa 8 nok. Ya. Klebu Mbak Elisa Orkarus Alaso. Ya. Ning ya nyuwun pangapura karo Pak Haji Yuswanto sithik wae mau ya rada gelo penggalihe merga Mbak Tatin ingkang diarep-arep. Ya. Ternyata wis nampa job ana ing Kalimantan nok. Ya. Tanpa ndhungi keterangan karo aku ya wis. Ya ora dadi ngopo. Mau Pak Yuswanto ya wis ngendika ya sudah enggak apa-apa nanti wayangan lagi kapan-kapan ngono. Oh iya ta. Heeh. Wis alhamdulillah no karo panjenengan iki ya ming awake dhewe iki titip marang kagungan wayang karo penyanyi Bapak Haji Kondang Sutrisno, Pak Haji Yuswanto, Pak Joko kuwi supaya sing bisa nglestarikan wayang iki ya ming panjenengan-panjenengane ana. Iya, sing bisa tresna merga ya wis kuwi ya jeneng sing duwe turah ki arep nggo ngopo. Iya. Wong lapangane iso disulap kanthi kaya hotel kaya ngene. Iya, pancen bener ya, Mak. Iya, nek ming arep wayangan sesasi pindho ya ora bakal ketara lekelong. Iya. Saya Pak Haji Yuswanto kuwi dehem metu duwite kok no. Iya. Ngono wis tlepok. Iya. Nek kowe karo aku dehem rak penyakit. Ah iya. Nek panjenengane wis mes metu duwite no. Iya, matur sembah nuwun. Heeh. Sinden eneng 8 diaturake. Ora nganggo bintang tamu. Kersane Pak Haji Yuswanto ora nggunakake bintang tamu. Ya. Sing disuwuni bintang tamu ya ming Mbak Elisa Orkaro Salaso. Oh iya, ora apa-apa. Mau jane ya kok nyanyi ning orkestra ning miskomunikasi karo Eone dadi panjenengane wis dandanke sore ora diundang kon nyanyi. Upama kon nyanyi ya wis musuh orkestra ya ora pas. Iya, ning orkestrane ya iso campur sarinan. Lah iya ora apa-apa no. Iya. Matur suwun. Heeh. Ayo karo mlaku seneng-seneng suka-suka parisuka. Ya. Heeh, Mbak Hana Pertiwi. Ya, ki ana pamundutan saka Bekasi nyuwun langgam kadung tresna. Ya, ya coba. Ya jumeneng mengarep Mbak Hana Pertiwi. Ya. Utawa Mbak Tiwi. Iya. Iki ya wis SMP no. Wow. Sampun manak pisan. Oh iya. Isih cilik kaya ngono. Wah, cilik ae wis anggota Corona. Wow. Komunitas Rondo Anyaran. Oh iya ta. Wis ora apa-apa. Iya. Jeneng lelakon ki adile dilakoni. Iya. Ya wis bener. Heeh. Yo ngaturke kadung tresna Mbak Tiwi. Iya. Dibawani. Ya, monggo. Sinawang datan boseni nyawang wong bagus rakoso tak lakonane neno angger aku bisa bagus wong bagus
gusine biru lambene neno puni mas matya urut angger tresnaku mbok tampa nom kok rondo ya wis men dhek pengen jajal kok. Oh rondo kok jajal wong rondo niku penak mboten to Pak penak jajal aku ya iya kok pegatan tenan iya mangga eno neno lamat wis katon tejane yen
Panyuwunan mau diatur ditampani. Ya, aja duncalke mak. Lah ora geduk kok ya. Ya. Wis men ditampa, Matur nuwun. Ya, heeh. Nggo nukokke susu anakmu. Ya. Anake cilik. Matur sembah nuwun Mbak Ana Pertiwi. Ya. Sinden eneng 8. Ketambahan siji iki anake sapa iki nok? Iki nek ora pangling tau tate bareng karo awake dhewe ning tlatah Jawa Timur. Ning Tulungagung ya tau, ning Blitar ya tau. Iki Mbak Lintang Kairo. Iya, iki pancen suarane luar biasa. Aku seneng nek cah cilik-cilik ngene iki do seneng nyinden mongko klasik wis cetha dadi sinden apik, dadi sinden sing becik. Ya. Ngono ya. Ya mung bocah semene iki aja nganti tekan biar. Ya. Sesuk isih mlebu sekolah. Sesuk Setu. Sesuk Setu mlebu sekolah. Lah iki mau malah janjane bejane utawa Pak Haji Yuswanto iki ngersake sesuk malam Minggu no. Oh, lah aku malah kuwalat. Weh, kok kuwalat? Aku nang kene tengok-tengok nang panggung iki sesuk malam Minggu ki aku dibatalke. Oh. Ngono to? Dadi esuk aku selo. Oh, Mongko sing diarah Pak Yuswanto ki malam Minggu sesuk. iya. Ha piye apa wayang aneh wae apa piye? Ya ora kok njur wayang aneh. Tak rasa mulih sisan ngono lho. Ya ora kok njur wayangan kok terus-terusan. Ora apa-apa ya. Wis rasa dadak mbayar angkutan. Ya. Wis nang kene wae. Ya Mbak Lintang Kairo. Ya. Terus sijine kuwi Mbak Tiwi. Ya, Sijine meneh iki Mbak Ika, Mbak Elisa, Mbak Ayu lan sak piturute. ya, mengko iso diaturake tembangan suka-suka parisuka. Ya, sing bocah cilik iki sikikno. Ya. Aku jan tenan. Ora SMS aku mesti sok takon kok Mbak Lintang nek selo mangke nusul ya. Soale aku nek karo cah cilik ngene iki punya harapan kesenianku ora bakal ilang. Ya. Kesenianku, kesenian gamelan luwih-luwih sinden-sinden ki ora bakal mandeg. Ya. Ana generasi peneruse sing bakal teruske. Ya. Ayo Mbak Lintang. Jumeneng sakniki mawon ndak selak ngantuk sampean. Ya. Mangga. Ya. Diaturake ya Mak. Iya. Top bocah iki. Ya. Sik, Mbak, ana layang e. Oh iya. Panjenengan jumeneng sih teng mriku mboten napa. Matur nuwun bocangik sampun pinarak dhateng tlatah Madya FM 106,4 Balai Citra Suara Madiun. Semoga Madya FM pikantuk barokah kados panjenengan ingkang nembe di dunia pedalangan. Amin. Nyuwun Mbak Elisa gandrung kali Pak Dalang. Waduh. Plus lagu Blitar. Mugi hiburan pegelaran wayang malam hari ini bisa membawa manfaat dan barokah kagem semuanya. Dalem keluarga besar Bapak Haji Yuswanto, mohon lahir batin menawi wonten kirang langkungipun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ya. Foto ilang-ilingi amplope. Matur saking Bapak Sarjono Edi Tambun Bekasi nyuwun tembang Kadung Tresno
Nyekar Mbak Ana Pertiwi, semoga temanten berdua samawa, dan buat Bapak Yuswanto semoga diberi kebahagiaan dan diberi rezeki yang melimpah. Amin. Kagem Bucange nyuwun gending sesideman Mbak Elisa, gerajakan Mbak Ayu dari Kalije, keluarga alumni Universitas Jember, Kafisip, keluarga alumni Fisip Universitas Jember. Oh nggih. Matur sembah nuwun ya. Sampeyan sik Mbak Lintang. Ya. Nggih, sugeng dalu Bapak. Hah? Sugeng dalu Bapak. Sugeng dalu. Ya. Nggih. Aku nek sing ngruruhi cah semene iki budhekno. Oh. Nek umur 35 40 kae ya cetha. Iya. Ya ora apa-apa. Heeh. Sampeyan wau kok ujug-ujug pun dandan? Nggih, mau kula dandan teng mriku Bapak. Oh, kali ibu, Bapak. Nggih. Oh, nggih alhamdulillah. Ya. Ajeng nyekar napa dalu niki? Jineman glathik glinding. Napa? Jineman glathik glinding. Oh, diar ora kowe. Cah semene kok iso jineman glathik glinding. Anakmu ini ndi-ndi ming gubuk asmara. Iya. Jineman glathik glinding iki lho. Iya, ya Mak. Iya. Monggo Mbak Lintang. Wah, nyenengke tenan. Aku nek ndek anak wedok kaya ngene iki asli wis. Iya. Anakku wedok ora iso nembang. Iya. Gawe nek kok ya. Ha iya. Mangga. Kinupita kangku iki iso lho. Lintang Kairun nembang jineman glathik glinding sing nabuh malah ra iso. Gayeng lho, Nok. Heeh. Kilo sego nggih men lemu awake. Nggih. Iya. Mano empret pri pating truwit wi jalur Pati
ngontoni parining jan aku meri lho mak nek bocah semono kok tembange gathik glinding tur lancar mulane kowe iki nek ngajari anakmu ya ora waton ngajari saiki anakmu sing wedok kae coba nek ning jaba ming nutuki blek dok tak dok tak dok tak ngono kae piye karo ketok gembuse kok ngono kuwi apa ngajari tembang lucu lucu ora bocah iki diajari ngene iki men sindenane apik so nek iki gedhe sithik lulus SMA ngono wah wis ngebaki jagat no iya awu sindenku ki akeh kok sing ora iso gathik glinding iya ya akeh padake mula iki dadi pamecut iya mangga terus Mbak Lintang manuk petet suara gedhe ya rung kecekel iya tiye pating cruwet we manuk blekok ya manuk blekok nggonmu ledok delak minta kodhok cucuk jejer aneng teledok angel lirik mulati sandang iya luar biasa iya sembah nuwun Ga tak paringi sangu nggih. Nggih. Nggih mesti nggih kok ndadane. Ga. Iki sangu saka bujange. Nggih matur sembah nuwun nggih. Heeh, wis ibumu rasa kon nyambut gawe wae kowe nyindhen terus malah. iya Ki Mbak, Sagora iki ana pamundutan saka Pak Haji Yuswanto. oh iya Nyuwun kutut manggung saking Pak Sarmuni DPR RI. Ki ana dhuwit 600. Kutut manggung tok ayahe ora. Mbahane tak keke sinden-sindenku sing gedhe-gedhe iku rasa. Kowe wae tak keki nek kutut manggung sagung mboten? Nggih saged Bapak. Wantun? Nggih. Sip. Ya. Ampani sik. Oh, Mbak. Yes. Wis mbangane keke kae malah ora kurung. Sembah nuwun. Keke blekok manggung. iya Blekok karo mentok to manggung. heeh Luwung kowe wae. Ya, kaya ngapa? Wah, kutut manggung jinuman gathik glinding iso golek dhuwit kuwi no. iya wis beres pokoke Niki pelok napa slendro Bapak? Kowe lah elok tantanganmu manut sampean. Kulinane pelok napa slendro? Nggih niki slendro nggih. slendro Nggih. iya
nyenengke ya Mak. Barku kali digawa nang Yoja gempar. Wah tenan kok wis padha seneng kabeh. Iya. Ayo ning adoh. Daleme Kediri kok ya, Mbak? Nggih. Heeh, wis rasah adoh. Iya. Sok kala mangsa wae nek pas dolan ning Jogja, pas Mayang rasah kundur. Iya, terus mampir nang omahku. Iya, ngono ya, Mak. Tak jak sisan. Dadi nek dolan ki sangu gelungan sisan. Iya. Nek ana wayang langsung dandan langsung munggah ngono wae no. Iya. Pokoke pait. Lho kok enggah nggih nggih. Lah pripun? Ya aja iki mau ming tak blasukke kok. Iya. Terus ning blang. Ha ha ha. Saiki anggunge no. Or ketekung kaya ngapa? Or ketekung. Wah, jos tenan. Kung. Iya. Kung. Lho, piye? Mangka rung duwe wulu lho iki mesti. Iya. Anggunge kaya ngono. Sina kowe meneng sik tak tandingke karo anggunge sindan-sindan sis do krebo-krebo iki ayo. Nggih. Saka Mbak Tiwi ayo. Ayo. Ora sembrono kowe aja nganti kalah. Ayo putut cilik kaya ngene kok anggunge iso kaya ngono. Ndekno kowe sing wah anti bundet kowe ra. Mangga ayo. Ayo Wi. Ora kataku coba kaya ngapa? Yo. Jangan nganti kalah. Ya.
Ya lumayan, lumayan. Ning isih kalah kung karo. Ya, Jejere tak anggungne kabeh iki ndak mung do meneng wae. Ayo. Mbak Ika. Ya, utut saya tuwa saya aleman. Iya. Utut aku ndek utut kok tak banting. Ayo sapa jenenge Elisa. Ya. Iya, utut alasan. Ya, wis apik. Ya, Lumayan. Jejere. ya. Wah, iki mentok apa kutut iki? Gedene semono. Kutut ki nek kutut sing bangkok ya gedhe, Mak. Iya, coba kaya ngapa? Ya bangkok iki coba yo. Bur. Yo. Ya, Kutut wis mulai aneh-aneh. heeh. Jejere meneh, yo. Ya. Wis. Wis iki kutut kedawan gulu iki. Ya. Jejere, monggo. Sarana kok rumah saku kaya blesteran kok. Iya. Ya. Ya. Wis. Iki kutut gawa volume dhewe. Iya. Tegese Saka alon dadi seru, dadi digedhekke dhewe, diputer dhewe. heeh. Jejere, ya. Ya. Pancen suarane dhewe-dhewe Mau serak-serak basah. iya. Nah iya. Ora apa-apa. Ya pinggir dhewe yo. Ya. Ya iki mbok-mbokane kutut. Ah iya. Yo. Gek manggung pisan gas gek mati. Yo. Ngawur. Lah biyen kae mesti kaning kutut gandeng wis keselip sing enom-enom kan. Iya. Argo ngopo nek ra diburke malah ming kokean telek. Ah iya. Yo, mangga. Yo. Ngandel ora wis. Atau wis rekoso wis. Wis rasa pakani wae ben mudar nang kurungan. Iya. Mangga. Terus ke Mbak Lintang monggo.
ketenangane ya wis kecekel ngono. Iya, Ora kemrungsung, ora kesusu, alon-alon. iya. Sugeng rawuhipun para tamu. ya, monggo dipun dilebokke ya, Nak. Ya, monggo, ya. Nenone. Nek dirungokke saka radio apa streaming ning ora nganggo gambar iki wis ngarani piyai sepuh kok, Nak. Ya, sing nyuwara iki piyai sepuh. Monggo janjane sih. Kelas pinten, Dik? Kelas gangsal SD, Bapak. Kelas gangsal SD, Bapak. Iya. Nggih. Wah, luar biasa. Terus, Mbak, monggo. Omben nono Ata aku malah kaya arep mbrebes mili, Nak. Iya, Gegagas cah semono ya. Wis apik banget. ngono ya. Terus, Mbak. Bakan nono pakan
Iki latihane mesti nganggo mandeg bocah iki. Iya. Dadi dhewe menawa. Mboten napa-napa, wis 600 dadi milik Anda. Iya, Saka Pak Haji Yuswanto, matur sembah nuwun. iya. Sembah nuwun. Nggih, wis rampung gaweanmu, Nok. Iya. Nggih, matur suwun. Wis gek lenggah. Heeh. Kowe ya sangu dingklik. Nggih, Bapak. Walah, ya sepira dingklikmu? Mesti cilik banget ya Mak. Kaya wong pasaran kae. Iya. Ya wis ora apa-apa. Ya, muga-muga bocah semene sesuk nek ndungkap tekan SMP tetep tresno nyang budaya. Luwih-luwih godho sing paling abot ki nek wis ngancik SMA no. Iya. Kuwi godho sing paling abot. Kudu iso mempertahankan dheweke le tresno karo budaya Jawa. Ya pancene ya bener ngono. Mengko nek SMA kae wis kegawa karo kanca-kancane nggone padha hura-hura. Terus wah pokoke ya jenenge masa akil balik ki rak ya wis ngono kae to no. Iya. Kadang kala akeh-akeh padha lali. Wiwit SD seneng wayang. Iya. Ngono aku kono akeh pengin dadi dalang nyabetke wayang apik. Bareng tekan SMA lali. Iya. Ketungkul seneng-seneng karo kanca-kancane, ketungkul seneng yang-yangan, lali ning nggon olah wayang bekasan bar SMA kon wayang wis ora iso, wis lali kabeh. Lah kuwi sing diemanke ning kono kuwi. Mula kabeh kudu dijaga. Dijaga karo wong tuane, Iya. diulatke nggone pergaulan. Iya. Monggo saiki pergaulan iki wah ora umum, Iya. medeni no. Iya. Nek salah le nganu apa jenenge nyrawungke karo wong-wong kuwi bakale ya wis dadi rempah tenan. Iya. Ayo Mbak Elisa. Iya, katuran jumeneng. Monggo Mbak Elisa karo Salaso. Iya. Sinden sing lagi ngetren. Iya. Ana ing medsos. Iya. Matur suwun kok pundakmu tok kae uwuh barang ki men ngopo? Ini bunga. Biar berbunga-bunga kaya mantene ya ngene iki kudune. Ben ceria cerah mewarnai Indonesia ngono lho. Amin ya. Panjen bener. Sampeyan dikersaki karo Pak Haji Yuswanto. Pak Yuswanto nggih. Supaya dijak Mbak Elisa aja nganti keri. Oh iya, Ya ora apa-apa mergo ya lagi apa jenenge lagi dadi kesenengane warga masyarakat kok ya Nok. iya. Iki piye kowe penemumu Mbak Lintang Kairo iki mau biasa luar biasa to. Nggih hebat sangat Mbak Lintang niki sih cilek timek-timek ya wis iso jineman, kutut manggung ya pinter. Wah wis jelas sesuk gedene wis sugih ya, sugih kawero. Sugih duit barang. Ditelateni nduk ya. Apa? Ditelateni. Ditelateni ya le sinau budaya Jawa ditelateni. Sinau budaya Jawa bener. Ya, kaya Elisa kuwi telat le sinau budaya Jawa wis telat. Iya. Wis gegeden. Hah? Wis gegeden. Ya ora wis apa-apa. sinau. Tapi tidak ada kata terlambat kok sinau budaya kok. Ya bener. Sesuk ya ora apa-apa, saiki ya ora apa-apa. Heeh. Matur suwun. Niki kula ajeng derek Mangayu Bagya nggih Pak Yus nggih. Selamat kakak mempelai berdua Mas Irwan kalian Mbak Sari. Amin. Pangapunten wau mboten sida cendol dawet. Karepe nggih ajenge penyeten kula tapi nggih mboten sida. Kok ora sida ngopo? Kula pun nunggu waune kalih Mbak Ika wis dandan timik-timik. Mas kula ajeng pentas pun matur ngaten. Lah kok ora dipentaske? Mengke nggih Mbak tasih jam 8 terus mlebu meneh. Oh. Terus ra diundang-undang sidane aku melu joget, melu nyawer mau. Ora sida nyanyi malah melu nyawer. Ya dadi nyawer. melu penontonne. Nggih. Matur sembah. Tetep nyanyi kok Pak. Iya. Heeh. Si Arep ngaturke apa kowe? Iki pamundutan werna-werna lho, Sa. Iya. Napa mawon? Lagu Blitar sing nyuwun Pak Haji Yuswanto. Iya. Kowe kudu iso. Iso ora? Nggih, Blitar niku wonten Blitar saged Blitar. Iso. Sesideman Oh, nggih wonten. Terus kowe mau iki ana kon fragmen kowe kon gandrung aku ayo. Gandrung Pak Seno. Heeh. Oke piye kok? Mengke kula nyuwun pangapunten riyen Bu Agnes nyuwun pangapunten niki namung ten panggung nggih mengke menawi kula boyok bajul
pun Pak Seno niku namung ngapus-hapus. Maksudnya piye kuwi? Hah? Maksudnya kan piye? nek gandrung kan berarti aku kan gandrung to, etok-etoke jatuh cinta to. Nah iya, padahal aku ra gelem jatuh cintai sakit teh. Jatuh cintai sakit? Yo sakit no. Mergane ngopo? Yo nek loro cinta ki ra ono BPJS e. Nek loro biasa ngono ono BPJS, nek loro ati ngono ra ono sing jamin ya, Pak. Oh, ya mbane kowe sprene ora payu rabi ya ora gelem. Mergane ora tau. Iya. Ora rabi-rabi mergane wedi karo cinta dadine ya. Ya, supaya iso rabi kudu kenal karo cinta kok ya. Kudu kenal ya, Pak. Ha iya kudu wani cinta. Iya. Kowe engko gandrung aku ora apa-apa wis. Nggih. Cinta tenanan karo aku ya ora apa-apa. Ya engko dijajal ya. Nek nganti engko sapa sing petuk sikian ya. Iya, wis ora apa-apa rasa kuwatir bojoku yahine iki lamur. Iya. Nanti ndelok streaming ki ra cetha. Iya. Blitar sik diaturake. Iya, lagu Blitar diaturake monggo. Alon-alon kok lagu Blitar. Pak Haji Yuswanto iki asline saka Blitar, sak kulawarga iki asline saka Blitar no. Oh iya. Mula nyuwun lagu Blitar, dek neng Awi wingi ya nyuwun lagu Blitar. Iya, monggo diaturake. Yo, alon-alon cok. Lagu Blitar. Yo. Monggo. Yo, Mbak. Beli. Bawa napa langsung? Langsung niki. Langsung ya kena nek kowe iso bawa ya apik. Iya. Nggih langsung mawon nggih. Nah, ra urung ya ming langsung kok dadak tantanganmu kaya ya wae. Iya. Yo, mangga. Saben bengi piye kok ora gek? Nggih, sekedap. Blitar kutha cilik kang kawentar eti peni gunung kelut sing ngayomi Blitar jaman Jepang tegemar petang rontok sing dipimpin Sapriyati Blitar nyimpen amune sang nata nyimpen aneng candi penataran Blitar nyimpen layone Bung Karno proklamatan presiden kang kepisan ana crita jare Paten Gajah Mada ingkang bisa nyawijeke Nuswantara lan uga Bung Karno kang kondhang kalongan aneng tlatah Blitar lahir cilik bulan ora mokal Blitar dadi kembang lampir ora mokal akeh sing padha Langgep gelang. yen tanggene ora pati semangat
Matur sembah nuwun. Sawi-sawi. Nah, kowe wis mulai mundhak kepinteran wis mulai mundhak ngono kok. Iya. Mundhak nggih. Lah iya, lah tembangmu mbiyen paling ora ming podang kuning ngono. Sing tok nggo paitan ming podang kuning saiki wis gelem sinau tembang Blitar. Nggih. Iya. Sae niku tembangipun belanggo sinau sejarah ya Pak soalene. Kok iso sinau sejarah sebabe? Kan dari tembang Blitar ngerti ceritane Beta Brontak, Supriyadi ngerti, Soekarno ngerti, Majapahit ngerti. Oh iya, ya apik kuwi perlu dilapalke. Iya. Tembang Blitar. Mergo Pak Haji Suwanto kuwi anu asale saka Blitar. Saking Blitar nggih. Mula nyuwune mesti tembang Blitar. Mulane mesti tembang Blitar. Iya. Iki sih ana sing disuwun Napa Pak? Lagu Sesideman sing nyuwun saka sik tak wacane. Ya. Saka keluarga alumni Universitas Jember. Oh iya. Okay. Karo Kavisip keluarga alumni Visip Universitas Jember. Oh iya. Diaturake dhisik. Sesidaman. Karo aku tak toto-toto arep tok gandrung ki aku malah gembrobyos. Iya. Lah kenapa kok gembrobyos? Lah nek ketoprak iki rak ya apike suarane alus. Punten dalem sewu Mas ketoprak kok suarane ting klothok ora karu-karuan. Potek-potek kepet-kepet. Iya. Lah ya ora kepenak dirasake. Iya. Nggih. Ditembangke sik. Tembangke sik Sesideman. Ya. Kaya ngapa? Heeh. Wiwitane anderek sampeke Priya bagus kang ngolah budaya sowan menyang kutha gedhe apa toprak iki engko diganti ganti napa? diganti gandrungan sinden karo yoga ning sing suami istri tenan. Sinden derek mawon kula. Oh iya iki mesti apik mergane asline sing lanang ki wis ra seneng. Oh iya. Sing lanang wis ra seneng, sing wedok ya wis ra patek seneng ku ora apik malah. Iya. Jenengan mboten sida kula gandrung beratine. Aku gila ya. Engko nyesel lho. Hah? Engko nyesel lho. Ora. Iya. Aku wis arep mangsuli wis bingung sik. Nek sing wedok omongane kaya kotek-kotek ngono lak ya. Iya, mangga. Bendara terus kayungyon selendang kuning kang sangking bukir Enak. swara kurang pramana ning wasis angungrum marang bendara Dyah Sulistya pijer ngincangake alis terus tresno Sesideman.
becik patenono timbang kepisahan liwat kincanging alisku wasahang landang hatiku nadyan mus ling serius waku aku isih nglateni salahku mongko kowe bocah gunung nadyan bocah gunung ketuwongan ngriko jiwa ragaku kapura kehormatan mambro rukun ngadepi Neno urip ana kutha gedhe kowe tak tukake apa wae nadyan sesidem
Ya coba tak kentongi. Kowe dapukane supinten aku Den Mas Broto coba. Ya. Oje. Apik ora? Nek ora apik engko ganti lho. Ya ora apa-apa kan dalang manut dalange, sutradarane kan dalange. Ah, Nek iya. arep pemainnya diundur diganti ya ora apa-apa ditarope didoge sike terus diganti. Ya ndelok sik suaramu kaya ngapa mergo ketoprak ki identik dengan kesenian Jawa. Mula suaramu dialus-aluske aja nganti kagok kaya ngono. Dialus-aluske saiso-isone. Iki Ayo. apa to isih asline ketoprake arep apa judule apa? Kowe gandrung karo aku. Nah iya, apa lakone apa? Lakone kowe Suminten. Heh? Suminten. Suminten kok Suminten? Ya, Suminten edan to? Nah iya kan berarti aku edan. Ya. Ya to? Ledan mengko nek wis aku moh kowe edan kok ora durung-durung wis edan terus tak dusi. Iya. Ja. Yo. Mangga turuk. Nah. Saka kene ya etok-etoke. Ya. Tok. Den Mas Broto. Aduh. Den Mas Broto. Den Mas Broto Seno Weryono Broto sing tak tresnani. Sik, aku wis gila sik iki. Ya ora apa-apa. Aku kok Broto pertama iki ora edan ngono kuwi pertama Den Mas ketemu. Aku rasa ngadeg aku nang kene wae nek ngadeg ndak ora sopan. Ya berarti aku nyedhaki. Den Mas, heeh. Omong-omongan. Terus Iki aku aku- tresno kali panjenengan, aku moh. Saka kono sik. Iki jare kok nyedhaki. Kono sik. Baleni. Baleni Sik. sik. Dok ya. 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 Yo, dok meneh. Wah, ya iki iso ambruk panggunge nek acarane ngene iki. Ya. Turuk. Nah. Alon-alon ya iki. Le mlaku imit-imit ngono ya. Ini Suminten ayu. Turuk. Den Mas Broto. Iki ora pangling kaya Saminto. Suminten. Hah? Suminten. Heeh. Kok ngerti nek aku Suminten? Aku rak wis tepung karo kowe to Suminten. Apa wis tepung? Iya, wis tepung. Tepung tenanan. Wis tepung. Burung. Masa wis tepung? Ngandel ora. Apa tenan kowe wis tepung karo aku? Nek Kok kowe ora gelem ngematke mataku? aku ra iso mengo Suminten mergo iki kelire nang kene. Nek aku mengo rono, aku engko dukani para pinisepuh. Mergane apa? Mergane aku wis nek ora mengo kok kayane eman-eman. Nah, mumpung lho iki aku Suminten iki anake Warok Siman sing wis ngusir warok-warok sing ana ning kene lho. Warok sapa? Warok-warok kabeh kuwi Ayo, bolone. bapakmu warok sapa? Siman. Seko Siman. Ngawur banget. Warok kok Siman iki warok sapa? Ya kowe googling saikine. Malah iki uduran Suminten. Iya. Mas Broto. Piye? Aku ki tresno karo kowe saestu. Aku ra iso nglakoni Suminten mergo aku wis dijodhokake karo si Cemplon. Cempluk. Heeh, Cempluk. Kowe dicodhokke karo Cempluk. Iya. Kae Warok, kowe anake Warok kae Guna Seco ya. Iya. Kok ora karo aku? Carene kowe iki kowe dijodhokke karo aku lho. Jare sapa? Carene bapakku. Kuwi rak ming ngakal-akali bapakmu. Nek aku ra iso rabi karo kowe. Tenane. Mergane apa? Ya kowe iki kejaba nek ayu-ayu ning awakmu kuru kaya ngono kuwi tanpa daging kaya ngono kuwi. Kuru kuwi saiki ya Broto.
ora kena nggo gojekan. Nek diteladeni iso lemu. Piye? Nek diteladeni iso lemu. Sing arep lateni sapa? Ora bakal iso. Wis pokoke aku ora gelem karo kowe kuwi aja ngoyak-oyak karo. Iki mergane kowe kudu reti ya Broto. Saiki ki anake Pak Yus kuwi wis coblosan mosok aku ya golpu terus. Aku ki rong payu-payu. Kowe kudune gelem karo aku wis ayu aku berpendidikan tinggi. Aku nek kon rabi karo kowe emoh, nek kon nyoblos aku gelem. Heh? Nek arep nyoblos ya kudu rabi padake. Lho, gene kae pemilihan kae ora rabi ya nyoblos. Oh iya ya. Broto. Piye? Aku kuwi deloken rambutmu. Rambutmu warnane apa? Deloken rambutmu warnane apa? Rambutku pancen wis putih mergo aku wis tuwa. Rambutmu putih petak kuwi artine padha karo kesucian cintaku padamu, Broto. Kowe kudu reti. Kowe duwe 2000 apa ora? Arep nggo ngopo? Aku arep nyilih, tak nggo memarkirkan hatiku padamu. Broto. Wah, iki kata-katane suminten milenial iki. Njaluk dit 2000 barang nggo markir atimu ning atiku ora ana tempate parkir. Apa ora ana? Ora ana. Wis dinggo liyane. Nek ngono aku tak nyilih kabel wae Subroto. Nggo ngopo? Tak nggo nyetrumke atiku ning atimu, Broto. Piye? Apa aku kurang leku bajul awakmu ngantek nyemprot iki? Aku tetep ra iso nglakoni. Aku tetep emoh. Kowe kudu gelem, Broto. Kowe reti ora nek ana 3 hal sing dicaluk karo misalnya aku ketemu jin ngono ya. Aku dikon caluk 3 permintaan. Apa? Kowe ngerti sing tak caluk apa? Apa 3 permintaan? Kamu dan kamu. Kowe kudu gelem Subroto ora ono lanangan liya sing tak tresnani kejaba kowe Subroto. Kok sikik ketoprak kok nganggo lanangan kaya bebek. Terus apane? Ayo ana piyayi ngono kok lanangan. Piyayi Priyantun. Lanang jaler. Ngono kuwi kok lanangan kaya apa wae. Iya, kaya kewan. Coba nek pancen kowe seneng tenan karo aku gandrungen. Kanggo apa? Nganggo montor. Montor. Ayo nganggo tembang kok nganggo. Nganggo tembang yo tak tembangke ya Broto. Sapa reti nek tak tembangke kowe dadi tresno karo aku ya. Sapa ngerti coba. Ahem. Memanismu. Wis kulino krungu aku kuwi. Terus ganti apa? Kudune kowe iso nembang sing aku urung tau krungu mbok menawa aku iso keperanan atiku. Kuwi sinom grandel. Nesmu angu jiwa. Apa kira-kira? Ayo coba mikira. Biyen aku cek betah, suwe-suwe aku mlumah. Suwe-suwe kok ngapa? Mlumah Broto. Apa kowe njaluk lagu apa Broto? Tak nyanyekke Broto. Aku njaluk lagu Gerajakan. Gerajakan Banyuwangi kuwi gandrung saka ngendi? Loh, iki pamundutan lagu kok nek kowe tak neng-nengke iki engko saya suwe-suwe kata-katamu saya ora jelas. Aku ya saya bingung. Ha ta? Berarti saiki arep Gerajakan Banyuwangi. Sing nembang ben calon garwaku ya kuwi Cempluk Warsiah. Cempluk sing endi wonge? Kae sing nganggo kacamata kae. Tak tekani. Plok Cempluk Warsiah rupamu ra sepiro ayune. Kene tak delok kadedayanmu. Apa luwih pinter kowe saka aku Cempluk Warsiah Warsiah. Maju kene. Warjudi. Warjode. Cempluk Warjudi. Ya. Kowe sapa? Kowe ra kenal karo aku. Awak dhewe padha-padha anak warok tapi kowe ra kenal karo aku. Ora. Aku famous lho ning Instagram ana, Twitter ana, ning WhatsApp yo akeh. Kowe ra kenal Facebook apa? Hah? Famous ki panganan apa? Famous itu terkenal. Kowe iki ya cemplung desa banget sih. Kowe
kudu ngerti Instagram. Apa? Ketoprak kok Instagram iki cara ngendi? Iya. Ayo karang sing dadi ketoprak wong modern dadine ya Instagram barang. Iya. Den Mas Broto. Piye? Iki sapa? Ambo aku ya ora ngerti kok. Oh, pura-pura tidak kenal dia. Sok cantik. Emang cantik dari sononya. Semua dunia mengakui. Elisa harus salah. Salah. Sopo jenengku? Suminten kuwi ayu. Kowe lupa ingatan, heeh. Iya, aku Suminten Ki Ayu. Kowe kok iso dadi bojone Broto? Hah? Iki mbok ngaca. Nggih? Ngaca. Wis bendina. Ngaca. Wis bendina. Ha. Terus ngopo nek aku ngaca? Deloken to. Karo aku jal, bandingno. Sapa? Broto. Piye Den Mas? Wah, ayo milih cemplok. Wis ngirit kasur. Duwe bak. Cemploke njaluk dibanting. Dadi kowe karep di rabi karo Broto mung dadeke kasur. Ora apa-apa, empuk. Embang kowe lho. Apa aku? Aku ki cantik ya. Model internasional. Cover girl. Kulintang darat. Apa? Kurus, tinggi, kutilang kok kulit. Gawe singkatan ngawur. Kutilang darat. Apa kutilang Kurus, darat? tinggi langsing. Apa dada rata. Jangan apa nek dada rata. Apa nek apik sing ra rata apa piye? Lho, ya jelas sing berisi nang sing apik. Kandhane ya. Jenengan seneng sing berisi napa sing mboten? Wah, aja takon. Iya. Aja takon perkara kuwi, aku saanane. Saanane karo aku ra gelem. Wah, Broto iki pancen tenan. Wis sik ayu bek nembang le padungko. Iya. Ben gerajakan pamundutan saka apa iki mau jenenge? Visip keluarga alumni Visip Universitas Jember. Iya. Nggih. Mangga. Dibawani mboten? Bawane gelang alit ra apa-apa. Iya. Mambiat mayun paman. Tak akoni pancen apik suaramu cempluk. Berarti aku kalah. Yen ngono aku tak golek Broto liyane. Mas Broto! Kowe entuk Broto liyane iki piye iki? Hah? Lah nek kowe ngambruk kono ya aku ngambruk sapa? Piye? Kowe jare jaluk kae. Elisa yo pinter sing dimbruki bojone Gimana? ayu. Kamu pilih siapa? 1 atau 2, pilih ini apa dia? Ngambruk iki. Piye? So dibanting tenan aku. Cah nekat e. Ayo sini. Kamu iri ya? Kamu senang ya? Bunga ya kamu ya? Bunga dia. Ganti rasa. Rasanya gimana? Gimana rasanya cempluk? Sakit kan? Enggak. Enggak. Ya jelas enak aku ya. Kok enak kamu? Lah ya jelas empuk aku kok. Dimbruki Elisa kaya dimbruki rongsokan. Nah. Iya. Lorak. Iya. Ora apa-apa. Ya terus Mbak Ayu. Sawarane gending belam biangan nyerah
Wara. Oh iya. Iki mau pancen tak sket nggo ngiringi aku tok jleng wara. Untuk penonton yang hadir malam ini nonton pergelaran wayang kulit di Balai Citra Suara Radio Madya FM disediakan makanan gratis. Ada nasi jotos, soto ayam, bakso, pecel, tahu petis gratis dengan catatan ngantri dan tertib. Oh iya, wah, ya. Nasi jotos iki bar mangan mesti bitu-bitu raine. Iya. Karo soto ayam, bakso, pecel, tahu petis gratis, ngantri dan tertib. Iya. Cekap semanten woro-woro. Banyu. Banyu. Wangi. Kulon. Ugi sugeng rawuh kagem Bapak Wakil Bupati Madiun Bapak Hari Wuryanto. Oh iya. Sugeng rawuh. Mangga. Tanah India ku meliaring taman Sarinuswan Toro. Ya, mangga, yuk. Ibram jangan ku meliaring taman Sarinuswan Toro. Ibram jangan ku meliaring taman Sarinuswan Toro. Belum jangan sana-sana wis ojo. Wis pirang-pirang jaman turun-temurun ya wis disaut karo Elisa. Lah ya iki Suminten karo Cempluk bersaing kok. Ya. Ya saiki genti. Mbak Ayu, Mbak Cempluk. Monggo diaturake. Yuk.
Bisik-bisik semayangan maghrib janji urip bareng sir-siran matur sembah nuwun ya. Sampun iki Pak. Ya, iki kowe entuk bebungah saka penonton streaming. Ya. Asmane Pak Tristianto saka Klaten. Ya. Ki kirim duit 1 yuta. Ya. Kanggo Mbak Elisa 500, Mbak Ayu 500. Ya. Alhamdulillah. Pundi? Hah? Pundi, Pak? Lagi masuk rekening kok wis cair. Loh, biasane jenengan sak nomboki riyen. Wah, cilaka iki. Ngono. Nek sesuk lali lho, Sesuk Pak. lali biasa. Lali aku ora tau lali kok lali-lali piye to? Ya. Sesuk ora bareng soalé. Oh iya aku. Wis. Nah, ngene iki ketoprakane bayaran kok ya kari dhewe. Jengkulmu melocot kuwi ora. Ketoprakan eleke koknya 900. Ya. Nggih. Nuwun nggih, Pak. Idom wong loro. Ya, iki isih tak genahke sik. Wis mlebu urung iki. Nek urung mlebu rekeningku gek aku ngijoli kok suwe-suwe. Pun masuk kok, Pak. Kula pun krasa. Heh? Pun masuk. Ora kok ya. Aku sing angel krasane iki aku. Iya. Kula nggih krasa niki. Oh ya wis Nah, wis. apa ta? Wis masuk. Ya. Wis yakin. Ayo kek Elisa 500. Seneng duit ora? Seneng. Aku ya seneng kok. Heh, Didum sing kowe rata. ngerti sapi ora? Sapi. Sapi munine Ya apa? genah no. Apa munine? Hah? Sapi munine apa? Sapi munine apa? Mbek.
goblok. Sapi mosok. Wis, kowe nek dadi dagelan mong loro ora gathuk wis. Ora kobong kabeh terus. Iya. Wis ge dikeke. Iya. Iki aku ya. Kok niki, Pak? Matur sembah nuwun. Ya. Ayo teruske dhisik no. Ya ndak wektune kedawan. Iya ndak ora prayoga. Ayo nggih. Tan samar pamaring sukma sinukmaya winayo ing asepe sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumbana sumusuh ping rasa jati Om